Widya Basa Jawa, kelas 9, ulangan 1 lingkungan hidup, halaman 9. Katrangan nomor 1, definisi umum. Perangan teks kang isine ngandharake pangerten sawijine objek kang diamati utawa ditaliti. Definisi umum yaitu bagian teks yang isinya menerangkan tentang pengertian salah satu objek yang diamati atau diteliti. Nomor 2, deskripsi bagian. Yaiku perangan teks kang isine ngandharake kanthi jangkep bagian-bagian saka objek kang diamati utawa diteliti. Nomor 2, deskripsi bagian yaitu bagian teks yang isinya menjelaskan dengan lengkap bagian-bagian dari objek yang diamati atau diteliti. Nomor 3, deskripsi gunane, yaiku perangan teks kang isine ngandharake paedah saka objek kang diamati utawa ditaliti. Nomor 3, yaitu deskripsi manfaat, yaitu bagian teks yang isinya menjelaskan tentang faedah atau manfaat dari objek yang diamati atau diteliti. Catatan ringkes. Titikane teks palapuran asil observasi. Titikan utawa ciri-cirine teks palapuran asil observasi yaiku ciri-ciri dari teks pelaporan hasil observasi yaitu nomor 1, ngandhut fakta utawa kedadian kang sabenere. Nomor 1, mengandung fakta atau kejadian yang sebenarnya. Nomor 2, asipat apa anane utawa objektif, bisa dadi sumber pawarta utawa informatif lan gampang dipahami utawa komunikatif. Nomor 2, bersifat apa adanya atau objektif, bisa menjadikan sumber informasi atau berita informatif dan gampang dipahami atau komunikatif. A. Apa anane? Tegese isi teks asil observasi selaras karo kasunyatan. A. Apa adanya? Artinya isi teks hasil observasi selaras dengan kenyataan. B. Bisa dadi sumber pawarta. Tegese teks bisa didadekake minangka sumber pengalaman tumrap wong liya kang arep nindakake pengamatan babagan kang padha. B. Bisa menjadi sumber informasi atau kabar berita. Artinya teks bisa dijadikan sumber pengalaman terhadap orang lain yang ingin melakukan pengamatan di bagian yang sama. C. Gampang dipahami. Tegese teks diandharake kanthi basa kang cetha lan gampang dimangerteni dening para maos. C. Gampang dipahami artinya teks tersebut dijelaskan dengan bahasa yang jelas dan gampang dimengerti gampang dimengerti oleh para pembacanya. Nomor 3, katulis kanthi sampurna lan jangkep. Nomor 3, ditulis dengan sempurna dan lengkap. Nomor 4, ora ngandharake bab-bab kang ora selaras lan ngandhut prasangka. Nomor 4, tidak menjelaskan bab-bab yang tidak selaras dan mengandung prasangka. Nomor 5, bisa narik kawigatene para maos. Nomor 5, bisa menarik perhatian dari para pembacanya. Nomor 6, diceritakake kanthi basa kang becik lan cetha. Nomor 6, diceritakan dengan bahasa yang baik dan jelas. Jenis teks pelaporan hasil observasi. Jenis teks pelaporan hasil observasi kaperang dadi 2 yaiku jenis teks pelaporan hasil observasi dibagi menjadi 2 yaitu yang pertama observasi partisipatif yaiku sawijine kagiatan ngamati kang panalitine utawa pengamate observer melu atau terlibat ing kagiatan pengamatan. Dadi ing observasi iku panaliti utawa pengamat observer dadi bagian saka kelompok kang diteliti. Observasi partisipatif yaitu salah satu
kegiatan mengamati yang penelitinya atau pengamatnya, observernya ikut terlibat dalam kegiatan pengamatan. Jadi jadi dalam observasi ini peneliti atau pengamat observer menjadi bagian dari kelompok yang diteliti.